Le aku tak ngrungokke bawamu Tresno Sesisi Asto kae jale. Ngestakaken dawuh. Kok engko sak langgame pisan aku tak sing nyemak. Ming sesisih. Iya, aku terima kok ge sesisih ora apa-apa. Aduh. Maksudnya keplok tangan siji kan ra iso plek. Mboten saged. Tepuk Piye carane ngene? Tepuk sebelah tangan dadi ora muni blas. Ora muni. Ora sambung. Malah wedi bature. Ya. Tresno Sesisih Asto. Nggih. Tresno tangan siji iki. Nggih. Sora matuk. Rino wengi sun memuji breng Gusti Kangkang wasa kuciwa kang ndak kecewa loh Mas Eko. Masa ya kecewa ora apa-apa tak lakonane. Anglabui wong kang citra Muga-muga kabeh iki gur tembang tok ngono ya. Nduk, ya. Amin. Sekedar lagu. Aja sampai terjadi. Amin. Kita mencegah ya Mas. Ya budgetke. Tresno mung sesisih asta urung lho Pak. Urung Nebo. Urung lho Mas. Wis dicekloni. Mergo ternyuh karo nek. Oh, bulan ternyuh. balene kuwi mau. Ora betah. Tenan. Saya ra kuat. Endahing bebrayan semu Gusti paringana marga ndak tulis kidung lakonku jejer wanutya kang kebaing laku aduh ing reh bab kadonyan kasunyatan kebaing panandang Rino pantang
kaya dipeksa ki ora cocok lho Mas Eko. Ora cocok. Upama keplok tangan loro ki lha wong siji kram e. Sing siji kringgi kan ora Iya, sida muni. ora sida abot lho Mas. Heeh. Ya, najan to dipaksa ya dilakoni. Panandang kang tak alami ibarat kaya ibu Dewi Kunti dadi Rama dadi ibu enggal
Aturaken minangka izin wal faizin Mas Eko. Jawa sami-sami. lilani biyen kowe lunga pawalengku aja nganti sembrono ning luar negeri kowe sing ati-ati anak bojo ning omah ngenteni kon nunggu ngenteni balimu tak rewangi urut titik watu kowe lunga malah nglarani ati ora gawa duit malah gawa bayi anake sapa iki anake sapa aku isin yen disawang tangga apa nyawang aku wis apa nampa ra kelingan janjimu semono omah gedhek iki wis arep rubuh piye aku ora neteske elo nyawang anak saya getiragate kowe mulih lunga bayi oleh-oleh Welengku aja nakal, tenan, ora pareng nakal. Ndak ora bagus. Digoyang bersama Surya Laras. Ya bandingkan kali apa video syuting pancen hoyik cong. Aku iki dudu cowok murah aku iki dudu cowok gampangan kamu ndak punya malu kamu ndak punya malu baru kenal dik wani ngajak turun aku iki ora butuh bondomu ora gumun ora butuh duitmu cinta tulus kang suci ora bakal ngapusi kowe ngono dik sing tak goleki yen kowe seneng ngomong wae yen kowe cinta katakan saja mbok aja nakal mbok aja nakal tresnaku iki mung tresno gombal yen kowe seneng ngomong wae yen kowe cinta ya bilang saja mbok aja nakal mbok aja nakal tresnaku iki ora tak obral
lara tresno saben dina mung kelingan yen to weruh atiku tratapan piye aku ra nelongso lara tresno wis mlebu ning dodo patu ora bisa mari yen sliramu rap gelem nambani mung sarwa susah ing saben dinane aku mung bisa tresnani nanging aku ra bisa duweni tak sanggane tak trimane lara tresno kaya ngene rasane sing tak pikir ra rumangsa merga saiki uripe mulya bersama Surya Laras. Ojo nesu. Apa meneh aja nganti lara ati. Mergo sejatine sing bareng karo aku kae gur kaca dhewe, kanca dhewe. Mula aja lara ati wong ayu. Tetep bojo. Piye to sampean iki kok ngono iki? Mbah Nduk, kaya Piye to kok ngono iki? Ra kaya biasane. Kamu merusak suasana hatiku loh sampean iki. Kok iso? Enek aku loh, iso berpaling loh sampean iki. Ora. Tega. Aku ya tetep milikmu.
So sweet banget sih kamu. Oh. Kandhane. Aku iku retok-retok karo wong kae jane. Tenan. Heeh. Kena tak percaya. Ora Kena tak percaya omongane sampean. kandhane ya. Kena. Kenek. Yo sering ngono cetrok kae engko tak beleki. Teko ngendi, Mas? Rap neh. Heeh. Oh iya. Dibaleni rape gen mantep. Wes saiki milio. Heeh. Milio saiki. Iya ya. Wes milio tresno aku apa dheweke. Wes milio dadi bojoku apa bojone. Bola bali mung gawe gelane rasa tresno sliramu ra bisa njaga tak
lamun yen wi nangku liya kakuk najan wis rondo nanging tasih kinis najan rondo dasar ayu isih muda juga selalu diabadikan video syuting Yapa profesional mije saking Klatah Sawu Belumbang Pangkal. Dan juga ada sound system kondangnya Jawa Timur, ada Prap Media. Dan juga Suryo Laras yang terbaik Jawa Timur bro. Ojo lali ditanggap terus. Sabetino lewat ngarepanku dadak lancir kuning aduh kulitane nemu kiring saya tambah manis yen to mesem karo geget lambe yen ngandikan sopan aduh sapa wong sing ora kasmaran yen mau nganggo sarwa patut napa luput yen kula kepencut raweruh sedina wae rasane kaya sawindu suwene nadyan rondo sing ayu suwe-suwe kepilot atiku sasat rinteng dalu aku lam-laman rondo sing ayu monggo bapak-bapak ingkang sampun pikantuk kahormatan sampur kula aturi ingkang jumeneng dipun rantos kalih ibu-ibu seniwati Kang Janimin suaranya sedang merapat.
Ando ayu saben dina drut liwat karepanku dedek lancer kuning aku kulitane nemu kiring tambah manis yen ngesem karo geget lambe yen ngantikan sopan aduh sapa sing ora kasmaran yen manganggo sarwa patut napa luput yen konjol kepencut ora weruh setino wae rasane kaya sesasi suwene saya tambah manis suwe-suwe kepikat atine sasatrinten dalu aduh lan lamon rondo sing ayu mung sakmene iki piye iya dadi Bagus tanggal 12 kantun benjing ben sing kagungan Pak Pelem mong sak mene pungkasane tali katresnanmu wis bedane yen aku tinggal kekasihku ngelingono sliramu nate janji prasetyo nanging nyoto saiki mung tansah gawe gelo biyen melane aku ra wis kandha aku nis sekolah ora bondo donya man yaktine wis kepranan barang kang durung karuan mbok ya eling saya suwe saya mundak yo suwo aja citra wong citra bakal namae tono Mas Yono saking Surabaya.
sumur kopi jahe rasa enak seger tur magleke agawe marem ning ati ayo padha ngombe kopi jahe Rara jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ngomong kalem yen aku nandang gas marang pancane. Puas padakno prajuritku kalaperan. Mula kowe arep wanita boyongan. Tombak kowe wanita kepasan ora rate yen brandho lanange jagat putra ratu pangeran Camarmaya aku duwe ati sakti Brandawangsa Tara jonggrang manut kok pendong aku tetepono tangi sewu sawangi kudu dadi ya jonggrang banyawana talur Monggo Mas Irus. Gelo karo sapa iki? Karo Pak Eko. Ah, ora apa-apa. Masuk, masuk. neng ngendi nggonku goleki bot abote keping ketemu najan aku tak parani mung nuruti karepe ati saiki ketemu kowe tega ninggalake aku kaya sinendal atiku lotu metes nelesi pipiku yen pancene ora tresno kok ya kandha sing prasaja aja gawe gelati aku ora bakal gondeli ngene lakonku ngapa kok dadak ketemu
Masih bersama Surya Laras Bo. Hai, iya Pak video syuting sing abadek nih. Masih bersama Kang Sirus Ngadirojo. Juga ada Mas Gareng Ponorogo. Bareng saiki ketemu kowe tega ninggalake aku kaya sinendal atiku lo tumetes telas pipiku. Yen pancene ora tresno mbok yo kandha sing sojo Kaya ngene lelakonku biyen ngopo kok dadak ketemu yen pancen ditinggalake gawe gelo ati sak lawase. Monggo Mas Didi. Iya, nggih. Pak Eko, Surya Laras coy. Masuk, masuk. Kowe pancen ayu yen kowe guyu nyenengke atiku lambene sini kan jambe yen tak sawang tambah ayune aku naksir kowe apa kowe wis ana sing duwe wis ana rong windu tak simpen ana jero dadaku erna pancen ayu kembang desa asli Ponorogo sulis-sulis pancen ayu wani sumpah kakiku kagugur palu sulis-sulis pancen ayu kembang desa asli Ponorogo sulis-sulis pancen ayu wani sumpah kakiku kagugur palu. Monggo nyang nyuwun gending. Yo manggane monggo nyuwun.
Monggo ingkang nyuwun. Monggo sinten niki? Gendinge sinten? Tembang menika pamrentahipun saking Pak Gandhi saking Madiun. Terima kasih Pak Gandhi. Kalih Pak Nur saking Ngebel. Lagune spesial Tresno bojone wong. Sih. Yeah. Yen eling nalika semono sawer-sawer ya. Kowe teko arep ngomong apa ning isor lampune bangjo jebul kowe Mas Gandhi wis duwe bojo ya. Mbok eling apa iki nganti kowe wani ngucap janji kaget tenan atiku iki jebul Pak Gandhi wis rapi resmi. Surya Laras lho iki Pramedia Audio ye. Ya Pak, ya syuting asik. Tresno kok bojone wong asik. Yen weruh aku mung bisa goblok. Sing tak jaluk waktu kanggo aku. Senajan sedelo bisa nambahi kangen. Wae Mas Basong ya. Kembang mati arum gadane ati iki mung mikir kowe wani sumpah tresnaku iki suci. lanjut Mugi Gusti mingkane kala sebo Pak durung ijabahi. Matur sembah nuwun.